Amso Timboko Mereneo Sang Yaksendra Kurarupa mangesas kati angge pangsempal kaprapal silo-silo kaplesat sato lumayo mangungsi kagiat kakudo kang jaga-jaga bumi Raja Manik jatining alam kang tinuding jagat Yayi Amso lawan Yayi Timboko kawula nana ninggih sinuwun Prabu sembahan kula sinuwun Prabu Jarasandha wonten pangandika ngadhawuh sinuwun adoh daawi cerak sun raketake ing titiwanci dina iki kepiye paran darunane jeneng sira ingsun dawuh angrangket ratu 100 negara cacahe kanggo korban lumadining kurban sesaji kala ludra unjuk Sang Hyang Ludra Yayi Timboko lan Amso nuwun inggih Dewaji pangestu dalem paduka kula menika sampun saged angrangket lan amblengket ratu 100 negara cacahipun kagem kurban lumadining kurban sesaji kala ludra menika. Bagus. Nanging nyuwun pangapunten sinuwun. Ana apa Timboko? Sejatosipun negari ingkang nembe karangket menika nembe 97 negara. Tegesipun nalindranipun kirang 3 sinuwun. Nalindra ngendi wae sing durung mbok rangket Timboko. Inggih menika nalindra saking Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lan nalindra saking Mandura Prabu Baladewa. Ugi nalindra saking Amarta Prabu Puntadewa sinuwun. Yen kaya mangkono aja kantalan dina. Dina iki enggal budhal rangketen nalindra kuwi mau supaya enggal bisa kaleksanan nggonku nganakake sesaji kala ludra. Menawi mekaten kula nyuwun pamit lajengaken lampah angrangket ratu 3 kala wau sinuwun sing pretong ati-ati Amsa lawan Timboko.
Wadya Bala Giri Bajra maju. Yo, ayo maju bareng. Yo, yo. Maju. Yo, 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 yo. Iku saknyatane Kanjeng seret winangan mong termenari rinipang kuning rinangkan pirangan mreresep kang miarsi angkle sesintenan keplok pepincelan anuju prana bangkit maka kang wirama sigra saya lepta sumanding ngaliling gonjang seret iku saknyatane kunjang seret winangun mung termenari riniptang kuning rinangkan kirangan mreresep kang miarsi angklik sesindenan keplok pepinjalan suwe-suwe anuju prana bangkit maka kang irama sigra saya lepta sumanding baliling gonjang seret panjerahing kang muspitorum kasiliring
Sambirana mbre Sekar Gadung Kongas Kandanyo Jagat Mangestungkara wayah Bathara jagat Yayi Setyaki kok sajak sumengka praptane Yayi Werkudara lan Yayi Janaka ana kedaton Ndrawati kene Yayi Setyaki sumangga diwaji katura andangu menapa ingkang dados wigatosipun Yayi Panenggak lan Yayi Janaka Anjanur Gunung Kadingaren jeneng sira Siadi sakloron sowaning kedaton Ndrawati datan poingsun timbali gendong wigati apa Yayi Werkudara kelawan Yayi Janaka wah kresna kakangku sowanku mrene bakal ngestokake dawuhipun Puntadewa kakangku kang dina iki Pandhawa bakal nganakake acara sesaji syukur awit para Pandhawa wis kaparingan pirang-pirang ilmu lan kanugrahan wujude negara Ngamarta lan saisine mula kang saka iku Pandhawa bakal nganakake wujuding sesaji Raja Soya. Tekaku mrene mung bakal nyuwun piterang apa sing dadi syarat lan sarana lumadine sesaji Raja Soya. Kresna kakangku. Yayi Werkudara, syarat sarana lumadining sesaji Raja Soya kuwi ora gampang lho Yayi. Amarga Pandhawa kudu nyepakake wulu-wetu bumi Ngamarta kang wujude pala kesimpar, pala gumantung lan pala kependhem. Lan Pandhawa kudu ngrawuhake wolung Brahmana. Kang Brahmana mau kudu ngidung mantram suci. Puja-puji rahayu sesanti sak suwene Pandhawa nganakake sesaji Raja Soya. Yen mengkono Pandhawa isa ngupati syarat lan saranane sesaji Raja Soya. Mengko dhisik Yayi. Isih ana syarat lan sarana kang luwih abot meneh. Apa sing dadi syarate? Yaiku Pandhawa kudu ngorbanake lan kudu anumbali sesaji Raja Soya yaiku wujuding Nalendra kang watake angkara, budine Candala, Yayi Werkudara. Kresna sinayeng manggelung mangkruk mining Cakranira. Lajeng sinten Koko Prabu Nalendra keingkang kedah dipun rangket lan dadosaken kurban sesaji Raja Soya. Ora ana liya Ratu Giribajara Prabu Jarasandha ya Prabu Jaka Sliwah. Menungsa kuwi utawa ratu kuwi mau duweni watak angkara berbudin Candala. Kuwi kudu dimusnahake, kudu ditumpesake Yayi Janaka lan Yayi Werkudara. Yen kaya mangkono, aja kesuwen ayu enggal budal. Goleki ngendi papan dununge Prabu Jarasandha supaya enggal bisa kalaksanan Pandhawa nganakake sesaji Raja Soya. Yayi Setyaki wonten pareng adhawuh. Yen kaya mengkono ndak aturi supaya njaga sak kiwa-tengening praja Ndrawati. Amarga mengko bakal ketekan mungsuh jaganen negara Ndrawati Yayi Setyaki. Ngestakaken dawuh sinuwun.
yen kaya mangkono Yai Werkudara lan Janaka derekno lakune ingsun Yai. Wah, yo. Mekar sore keteng rayang nyambut gawe Gusti kula Gusti Ayo, Yai Timboko. Kepapa keprangguling mungsuh kang padha prayitna Palatalah ana nom-noman ngagrah berkancang ning ngarep tapel wates negara Ndarawati. Sapa kuwi? Yen takon marang aku, Raden Setyaki kang dadi aranku. Sapa kang dadi aranmu? Ratu lumebu ing tapel wates negara Ndarawati kene. Ditepungake wae kekeseting Prabu Jarasandha, Prabu Timboko. Prabu Timboko kang dadi dasar Brayata. Apa kang dadi karepmu lumebu ing negara Ndarawati kene? Bakal ngrangket ratu Gustimu Prabu Sri Bathara Kresna. Bakal dadekake kurban lumagining kurban sesaji Kalalodra. Yen kowe bakal ngrangket ratu Gustiku, langkah ana bangkene Raden Setyaki. Yen kaya mangkono kowe tegese wani marang aku, apamu sing tak wedeni.
rasah kakean bebangal candak tali gojine dewu dodol losor kowe maju yo maju waduh madya ayo ayo wah push wah wah mati we mati waduh mati aku wah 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 push mati wala sabet pedang ilang nyawamu
Yo Kang. Awake dhewe kembar. Yen dipateni siji mboko siji dilumpati mesti urip meneh. Yen ngono Setyaki diweden-wedeni wae Kang, supaya dhewe mlayu saka kene. Ayo. Kaya Prabu Dimbaka kuwi mau. Dasar Bharanyata Setyaki. Wis disabet pedang kok ora mati. Wah, aku Dimbaka lan Hamsa kuwi kembar sak kembaran. Raga loro, nyawa siji dilumpati urip meneh, dilumpati urip meneh. Belajar mawon. Hey! Ah! Hey! Kayune Purwasa jati pangira jagat godhong kinarya rumambe
pratopo kang kuwung kembang lintang saloka langit oh Kang Gareng Bagong rene yo Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga kang tanpa upama, Kang Gareng Bagong. Ya, Truk. Ya, Truk. Atase ya mung aku Petruk tinimbalan pentas ana ing SMP Negeri 3 Tempel kene. Wah. Jan katon gayeng temenanan iki acara apa, Truk, Alhamdulillah. Iki SMP Negeri 3 Tempel nganakake acara gelar budaya dalam rangka mangayu bagya pengetan ambal warsa SMP Negeri 3 Tempel yang ke-42. Ngono ya, Truk? Iya, Kang Gareng. Ayo, sadurunge awake dhewe padha munjuk ana ing ngarsane Gusti Kang Murbeng jagat. Awit awake dhewe lan sugih mawon sampun pinaringan bagas kuwarasan saengga bisa makem palsuan ing SMP Negeri 3 Tempel menika. Ola iya, Truk, alhamdulillah, Truk. Kaping pindho ngaturaken agunging panuwun dumateng Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Tempel inggih panjenenganipun Ibu DRA Dwi Utami. Ingkang sampun nimbali kawula kapure nderek matur wonten ing wekdal punika.
Mboten kesupen ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya Bapak, Ibu guru beserta staf dan seluruh panitia acara ingkang sampun budidaya kados napa sahingga adicara pagelaran Ringgit Purwa wonten ing dinten menika saged kalampah. Ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng kanca-kanca siswa-siswi panitia lan OSIS ingkang sampun paring pambiyantu kagem lumampahing adicara gelaring Ringgit Purwa wonten ing siang menika. Acarane gayeng tenan ya, Truk. Para pamriksa do lenggah nganti parkire ora amot. Nggih, apa iya, Gong? Kaya nganti nang njaba pager akeh motor mobil ngetan ngulon ket mau durung oleh parkiran. Kae iki dalan umum ya, Gong, dudu mobil do parkir arepan. Oh, dalan umum to. Dalan umum ki nggo parkir wae. Wah, gundul ngatos kuwi. Oh, lah iya ngeterke MBG kene nek MBG-ne telat ki engko wis do muring-muring wis do keluwen. Siswa-siswane endi ki MBG-ne rasah pelajaran sisane ra ono MBG. Ngono kuwi modele kene iki. Oh, apa, Gong? Ketoke ngono. Alah. Kelakuane kanca-kanca wae ya ora kabeh, Truk. Iki nganu, Gong. Awake dhewe iki dipirsani marang Bapak Ibu guru alumni kang diundang ing kene iki wah jan meriah tenan acara nganti udan kaya ngene wis nggawa berkah alhamdulillah. Yen ngono Kang Gareng Bagong padha parikan dhisik wae ben padha sumringah suasanane. Ya, Truk. Diawiti saka aku dhisik Kang Gareng. Mangan pakel paringane Pak Eko. Sing diwe kowe tok. Pak Eko ki ora ngeneni aku. Pak Eko ki pilih kasih kok. Oh ya ora ngono, iki mung parikan, Gong. Oh, tak kira dinehi tenanan. Weh, dirungokke sik. Mangan pakel paringane Pak Eko. Mugi SMP Negeri 3 tempel tansah ngrembaka. Amin. Amin. Wis ngrembaka kok, Truk. Lah ya alhamdulillah muga-muga saya jaya mengudara meneh Kang Gareng. Iya amin, Truk. Saiki genteran aku, Truk. Lah ya. Macan turu diombeni ultraflu. Wela. Apa macan iki pilek diombeni ultraflu? Iki parikan ya, Gong, wong parikan ya mbok salah-salahke. Ora apa-apa kok. Dirungokke sik. Walah ya maaf, jangan marah-marah Mas Gareng, ndak cepet tuwa. Wis tak baleni meneh, Gong. Macan turu diombeni ultraflu. Mugi Bapak Ibu guru sehat selalu. Amin, amin, Reng. Saiki giliranmu, Gong. Yo. Maca novel ning ruang tamu. Ayo kanca SMP Negeri 3 tempel, rajinlah menuntut ilmu. Beh, kene kowe ya wasis tur pinter, Gong. Ayo disekolahke ki ya ben pinter kok, Truk. Lah iya. Jan aku saiki ki bungah tenan mergo iso wayangan tenanan kene nggo gamelan ora kaya taun-taun dek wingi kae wayangan cara kene cara 3 tempel ki nganggo Vivo budaya. Neng dilalah iki Pak Eko, Bapak Heru Darmawan lan sedaya para guru-guru sampun berusaha ben aku iso mayang nang kene nggo pengrawit tenanan, pengrawite saka Sanggar Sumunar Gedhong Kuning. Wah iki apik tenan lho, Reng. Lah iya ayo, Truk. Wis yen kaya mangkono, ayo. Awake dhewe padha nembang. Tembangane apa, Truk? Tembangane pepiling dibuka kendang wae Kang Gareng. Ya wis, Truk, ayo. Monggo para mas-mas wiyaga pepiling buka kendang.
kula aturaken sumangga dados tumak nina luwih sampurna yen berjamaah lahar lan asan sayang ingat kaget tindak mengkat Marin lan isak cengkepi prayogane ditambah salat sunate sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela banjur lan tawakal pasrah sing kuasa kepingin besok munggah swarga marem lah baru udan langsung petakilan Kang Gareng Bagong Petruk rasa suwe-suwe li gara-gara neruske lakon iki ndak selak kawanan lah yo Truk ayo neruske lakon ke Ndara Janaka kae ngopo kae Ayo Truk. Ayo go.
suwun. Ah! Ah! Ya. Maju. Ah. Maju.
Wah. Jaga Dewa Bathara. Yayi Setyaki mlayu-mlayu ana apa Yayi? Waduh, ketewasan Koko Prabu, ketewasan. Kula menika kala wau kepapak kalian ratu kembar inggih menika Prabu Hamsa kelawan Dimbaka. Menika andhahanipun Prabu Jarasandha saking negari Giribajra. Kala wau badhe ngrangket jengandika Koko Prabu. Lajeng Hamsa lan Dimbaka kula perjaya dipun lumpati gesang malih. Hamsa kula perjaya dipun lumpati Dimbaka gesang. Dimbaka kula perjaya dilumpati Hamsa gesang. Wungsal wangsul kados mekaten sinuwun. Kula ajrih kula nyuwun senjata pitulung. Yai Werkudara lan Yai Janaka. Piye? Wonten dawuh Koko Prabu. Mangerti ya Yayi. Sejatine Hamsa lan Dimbaka kae ratu kembar raga loro nyawa siji. Yen dipateni dilumpati bakal urip meneh. Yen kaya mangkono, Yayi Werkudara, Aku kudu piye? maju. Hamsa lan Dimbaka kae didha kumba supaya bisa pecah sirahe bebarengan. Mangkat. Gedhe dhuwur pideksa. Sapa kowe? Wah, Raden Werkudara kang dadi aranku. Kowe murina marang Prabu Sri Bathara Kresna, dasar para nyata. Maju, tandingana pangkene Hamsa lan Dimbaka. Apamu sing tak wedeni? Candak ali gocreng dewuda cangkeman. Bus. Bus. Mati. Aduh.
Mati aku. Aduh. Yai Dimboko maju. Oka. Was! Wah! Aduh yung. Baik! Penyeng dasmu. Mati we. Wah! Was! Dikepok, ayo! Chandra Wewantara. Chandra we. Chandra Wewantara. Mati dening tanganku Werkudara. Ora iso bah. Mati Werkudara. Nalika semanten Sang Prabu Amsa lan Bimbaka sigra karangket dening Raden Werkudara. Den Dukumba pecah mustakane barengan. Mati Werkudara. Mati we. Loh, kok dicekel apa ini? Waduh! Wah! Mati! Smubang Yuang Haruna kadinetraning Anggora apuh sabdaning kukila mandeg dhisik Yayi. Wah, ana apa kresna kakangku? Kae sawangen Yayi. Ana wujuding gunung kang aran Gunung Titiaka. Ing puncaking gunung kae ana wujuding tambur kang aran Tambur Gurinta. Tambur kuwi mau dadi tengara sak sapa wae kang lumebu
ana ing negara Giribajra sejatine tambur kuwi mau bakal muni dhewe. Tambur kuwi mau dumadi saka lulange Prabu Briyadrata. Yaiku wong ngatuane Jarasandha kang nalika jaman semana diperjaya dening Jarasandha dhewe. Wah, wong wis pakartine Jarasandha. Yai Janaka marake jemparingen wujuding tambur gurinta kae. Saknyatane tambur kae sukmane Prabu Briyadrata nyuwun disuwargakake. Ngestuaken dawuh Koko Prabu. Wah, ana pawongan lumebu praja Giribajra kene. Sapa kowe? Ditepungake wae aku Nalendra sing bakal mbok rangket, mbok dadekake sesaji korban. Aku Prabu Kresna. Lan iki Yayi Werkudara lan Arjuna. Paladala soroh nyawa kowe Kresna. Kowe duwe perlobo tekan negara Giribajra kene. Aku minangka utusaning dewa kanggo ngias angkara murkaning jagat. Ora gampang nggonmu muwus Kresna. Yen pancen kowe utusaning dewa kanggo nyirnakake angkara murka, sapa sing mbok senake? Ora liya kowe Jarasandha parat kakan kurang toto kowe Kresna. Kanggo nyirnake Jarasandha ayo ngendi papare wong netir kadigdayan? Mula ndak untapke nyawamu Kresna. Yayi Werkudara maju dasar yo.
Gus. Wah. Ah. Ayo. Aduh. Wah! Mati ya. Wah! Ah! Gus! Ah! Ah! Wah! Masuk! Sono! Wah! Wah! Waduh yo! Waduh! Wah! Wah, sono aku Werkudara.